Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da an a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi haditsihi syarif, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim. Jamaah pengajian yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas, mbak-mbak, monggo wonten dalu menika kita sami muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah kenikmatanipun dumateng kula lan panjenengan sedaya. Nikmat ingkang paling utama, paling ageng inggih menika nikmat iman lan nikmat Islam. Nikmat saged istiqomah. Istiqomah tegesipun inggih menika luzumut ta'ah. Kula panjenengan sedaya pinaringan taufik saking Allah Subhanahu wa taala kangge netepi ketaatan-ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika nikmat istiqomah, nikmat ingkang luar biasa. Nanti wonten setunggaling ulama ingkang ngendikan inggih menika Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, al istiqomatu hiya a'dhamul karamah. Istiqomah inggih menika karamah ingkang paling ageng. Menawi kula panjenengan sedaya saged nindakaken ketaatan-ketaatan rutin atau dene salat 5 waktu nggih, rutin ajeg saged berjamaah teng masjid, masyaallah menika karamah ingkang luar biasa. Boten sedaya hamba, sedaya tiyang ingkang sehat, ingkang longgar, ingkang sukses dunianipun pinaringan rezeki, pinaringan nikmat ingkang wujudipun istiqomah, saged tindak masjid, salat berjamaah gangsal wekdal rutin saben dinten, boten napa bolong menika boten sedaya tiyang saged nindakaken mekaten. Menawi kula panjenengan sedaya pikantuk nikmat saged istiqomah, saged istilahipun nggih menika pinaringan taufik hidayah, saged nindakaken salat gangsal wekdal rutin berjamaah teng masjid, menika kula panjenengan sedaya saweg pinaringan nikmat ingkang ageng kedah kathah syukuripun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nikmat bondo donya menika saged ical, saged nggih menika pindah tangan. Menawi tesih digondeli nggih mengke menawi kula panjenengan sedaya sedaya ditilar nggih. Boten digembol nggih Bapak nggih. Ananging nikmat saged ngibadah gangsal wekdal salat 5 waktu menika ingkang badhe dibawa mati, menemani di alam barzakh, memberatkan timbangan di hari kiamat, saged meninggikan derajat wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mugi tetap tercurah dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumebar dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, para tabi'in, para alim ulama lan umat Islam ingkang istiqomah dumugi dinten kiamat samangke. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wonten dalu menika kita badhe sesarengan maos menika ngaji sesarengan nyinauni utawi memaknai ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi sinau utawi kanthi mempelajari ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala wonten masjid-masjidipun Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kula panjenengan sedaya badhe pinaringan sekawan perkawis
Salah setunggalipun inggih menika wa dzakarakumullahu fi man indah. Kula panjenengan sedaya nama kula panjenengan sedaya dibangga-banggakan oleh Allah di sisi para malaikat. Terus menawi wonten tiyang kaum muslimin makempal wonten masjid menika pengendikanipun Rasulullah nggih. Makempal wonten masjid yatluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarusuna bainahum, mempelajarinya badai pikantuk sekawan perkawis. Tunggal badai pikantuk ketenangan. Anzalat alaihim sakinah. Saking tenangnya sampai ngantuk Nomor kali ghasyatan humur rahmah, badai pikantuk rahmat. Rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3 hafat anhumul malaika, dinaungi para malaikat. Sayap-sayap malaikat dibentangkan menaungi tiyang ingkang sawu mempelajari Al-Qur'an. Nomor gangsal jeneng kula panjenengan sedaya menika disebut-sebut Allah di sisi para malaikat, dibangga-banggakan. Insyaallah kondang teng langit nggih Pak. Ora kondang ning bumi ra apa-apa, sing penting kondang di langit. Allah menyebut-nyebut nama kita, Pak. Si fulan lagi sinau ngaji ayat-ayat Al-Qur'an. Insyaallah. Menawi tengok-tengok dalem boten mesti, Pak. Ngopi kali apa ngemil dereng mesti mengke jeneng kula disebut-sebut Allah Subhanahu wa taala wonten langit. Ananging lenggahan teng masjid matur suwun nggih. Mengkaji ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala badhe pikantuk wau nggih sekawan perkawis. Mula sebagai wujud rasa syukuripun tangga teparo disenggol. Ayo dong ngaji. Wong nek ngaji engko iso pikantuk ketenangan, pikantuk rahmat. Didongake para malaikat. Nomor sekawan dibangga-banggakan Allah di sisi para malaikat. Jamaah sekalian kan dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Wonten dalu menika insyaallah kita badhe memaknai surat Al-Fatihah ayat yang berapa nggih? Maliki yaumiddin ayat yang berapa, Pak? Nek kon nyebut setunggal-setunggal mboten hafal nggih, Pak. Ayat keempat apa kelima? Keempat. Ayat yang keempat, Maliki yaumiddin. Jamaah sekalian yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang keempat yang berbunyi Maliki yaumiddin secara terjemahan teng mriki pemilik hari pembalasan. Ingkang kagungan dinten kiamat. Yaumiddin niku hari kiamat. Jamaah sekalian yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nalik menawi kula panjenengan sedaya saweg membaca surat Al-Fatihah yang berbunyi Maliki yaumiddin. Nika kula panjenengan sedaya saweg mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, tamjidullah. Saweg mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Mula wonten setunggaling riwayat Nabi ngendikan pilih nalika sawijining hamba mau surat Al-Qur'an, surat Al-Fatihah nalika maos Maliki yaumiddin, Allah nika wangsuli majadani abdi, hambaku sedang mengagungkan niku apa wangsulanipun Allah Subhanahu wa taala dumateng kula lan panjenengan sedaya nalika maos surat Al-Fatihah yang berbunyi Maliki yaumiddin. Dados kados dene tiyang ingkang saweg bercakap-cakap, Pak. Kados dene tiyang ingkang saweg ngobrol. Kula panjenengan sedaya nalika maos surat Al-Fatihah dalam salat menika Allah menyahut menika menjawab bacaan Al-Fatihah kita. Terus kelingan menawi maos alhamdulillah jawabanipun Allah napa? Nalika sawijining hamba maos alhamdulillahirabbil alamin qala Allah taala
hamidani abdi. Kalau ada seorang hamba membaca surat Al-Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin, Allah Subhanahu wa taala menjawab, hambaku sedang memujiku. Hamidah menika memuji. Yang artinya segala puji bagi Allah Rabb semesta. Menawi sawijining hamba mengucap Ar-Rahmanir Rahim asnabi abdi. Nalika kula panjenengan saya membaca Ar-Rahmanir Rahim yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Allah menjawab, hambaku sedang menyanjung. Menyanjung. Rahmanir Rahim. Nalika mawas maliki yaumiddin majajani abdi. Hambaku sedang mengagungkan maliki yaumiddin. Terus kaya wong kados kula panjenengan saya dialog. Tahu dialog dengan Allah Subhanahu wa taala. Menawi saweg salat menika dipenggalih mekaten. Allah Subhanahu wa taala saweg menjawab bacaan Al-Fatihah. Kula panjenengan sedaya. Nalika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in membaca hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Hada ma bainali wa baina abdi. Kata Allah Subhanahu wa taala, ini antaraku dan antara hambaku. Wali abdi masa'al. Kanggo hambaku apa sing dijaluk. Iyyaka na'budu kan artinya hanya kepadamu kami menyembah. Iyyaka nasta'in hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Iyyaka na'budu itu yang untuk Allah Subhanahu wa taala kita menyembah. Iyyaka nasta'in itu yang untuk hamba. Kula panjenengan sedaya nyuwun apa? Isti'anah pitulung. Menawi kula panjenengan sedaya maos ayat yang ke-6 dan ke-7, iyyaka ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hada li abdi wa li abdi masal. Ini isinya semuanya untuk hambaku karena intinya permintaan. Ihdinas siratal mustaqim sampai waladdallin niku panyuwun kula panjenengan sedaya. Iki kanggo hambaku lan aku arep ngijabahi apa sing dijaluk hamba. Masyaallah. Ya, terus nalika kula panjenengan saya membaca surat Al-Fatihah dalam salat menika, Allah menjawabnya. Maliki yaumiddin, kembali ke ayat menika. Maliki yaumiddin nggih menika tamjid pengagungan hamba dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya menika iktiraf mengakui bahwa Allah Subhanahu wa taala sang pemilik penguasa di hari pembalasan, yaitu hari kiamat. Para ulama ahli qiraah sab'ah berbeda pendapat anggonipun maos maliki yaumiddin manipun panjang utawi pendek. Nate mireng enten ingkang maos pendek. Salat misalnya Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Kayaknya jarang nih di Waru, jarang, di Indonesia jarang. Tapi wonten ulama ingkang membacanya pendek mekaten. Awis saking menika menawi kula panjenengan sedaya mireng ampun subhanallah. Mboten salah niku. Miturut para ulama sedaya niku leres bener perbedaan bacaan. Kula aturaken nggih. Para ulama ahli qiraah sab'ah ingkang berpendapat membaca maliki menika panjang maliki yaumiddin, artosipun napa malik menika pemilik. Menika nggih menika qiraah saking Asim lan Kisai. Asim qiraah sab'ah ahli qiraah menika nggih. Menawi ingkang membaca maliki yaumiddin pendek, apa artinya maliki yaumiddin? Raja. Maliki yaumiddin yang merajai hari kiamat. Mana yang lebih wah antara pemilik dan raja? Memiliki hari kiamat, merajai hari kiamat. Mana Pak? Penguasa atau pemilik? Sama.
Menawi ingkang membaca Maliki Yaumiddin nika pendapatipun Ibnu Katsir, qiraah Nafi' Ibnu Katsir, Ibnu Amru, Hamzah bin Amir, 4 orang. Nafi' Ibnu Katsir, Abi Amru, Hamzah dan Ibnu Amir. 5 orang kan qiraah sab'ah. 5 ulama berpendapat Maliki Yaumiddin, 2 ulama berpendapat Maliki Yaumiddin. Menawi tulisanipun matnya harokatnya pakai mat tobi, berarti panjang Maliki Yaumiddin. Nika kawula aturaken supados kula panjenengan sedaya menawi nyuwun sewu nggih mireng imam membaca di suatu tempat beda daerah, di daerah lain misalipun safar keluar kota atau keluar negeri, pokoknya ingkang maos Maliki Yaumiddin pendek manya ampun disalah-salahke nggih. Oh menika berarti riwayat saking Ibnu Katsir yang artinya merajai hari kiamat. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun Yaumiddin, Maliki Yaumiddin. Apa artinya Yaumiddin? Yaumiddin niku hari pembalasan, hari kiamat. Ad-din niku bisa diartikan pembalasan hari kiamat. Hari kiamat menika napa? Hari kiamat nggih menika hari kehancuran alam semesta lan mangke wonten berbagai macam peristiwa sasampunipun kiamat. Alam semesta menika badhe hancur mangke wonten dinten kiamat samangke Allah Subhanahu wa taala badhe bertanya tanglet dumateng kula panjenengan sedaya. Nika kenging menapa Maliki Yaumiddin diidhofahkan, digandengkan utawi disambung kali pemilik hari kiamat. Apakah hari ini Allah tidak memiliki? Pertanyaannya begitu. Kok ayat menika mau menyebut Maliki Yaumiddin, penguasa hari kiamat. Dan apa dinten menika zaman samenika saderenge kiamat menika Allah mboten menguasai? Tetap jawabannya Allah berkuasa. Maliki Yaumiddin. Ning para ulama menjelaskan bilih kenging menapa Allah Subhanahu wa taala menyebut Maliki Yaumiddin, penguasa hari kiamat, boten menyebut Maliki Yaumiddin wa dunya, penguasa hari kiamat dan dunia. Sebab saestu wonten dinten kiamat samangke boten wonten boten nenten ingkang berkuasa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Atau tidak ada yang mengaku berkuasa di hari kiamat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Adapun dinten samenika teng dunya menika akeh wong sing merasa mengklaim mengaku berkuasa. Iki nggonku, iki kabeh kekuasaanku, kabeh kudu tunduk karo aku. Terus mboten? Ada yang merasa berkuasa, ada yang dikuasai. Sehingga terjadi hal-hal yang kedoliman dan yang lain sebagainya. Padahal segala kekuasaan di dunia menika, siapapun yang berkuasa menika amanah saking Allah Subhanahu wa taala, pemberian saking Allah Subhanahu wa taala. Qulillahu malikul mulki tu'til mulka man tasha. Milik Allah lah segala kekuasaan. Allah memberikan kekuasaan kepada siapa yang dikehendaki dan mengambil dari siapa yang dikehendaki. Surat Ali Imran. Sehingga wonten dinten kiamat samangke, wonten surat Ghafir ayat 16 Allah Subhanahu wa taala tanglet dumateng seluruh penghuni manusia di hari kiamat, limanil mulku yaum. Manusia penghuni hari kiamat mangke seluruh termasuk kita sudah dibangkitkan. Allah tanglet dumateng kula panjenengan sedaya dumateng sedaya manusia wonten dinten kiamat, yang muslim maupun yang kafir,
yang dulu di dunia berkuasa ataupun yang jadi bawahan, yang dulu sok merasa paling kuasa atau paling adidaya, atau yang paling merasa terdolimi, paling lemah, semuanya ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, limanil mulku yaum, hari ini siapa yang mau berkuasa? Kerajaan hari ini siapa yang punya? Kabeh mingkem, Pak, mboten wani matur. Mboten wani wonten jawab. Sebab sedaya manusia mengertosi pilih ini bukan main-main kalau sudah hari kiamat. Hanya Allah yang berkuasa, sehingga Allah Subhanahu wa taala ingin menjawab piyambak, lillahil wahidil qahhar. Kepemilikan penguasaan hari ini, yaitu hari kiamat, hanya satu, lillahil wahid, untuk zat yang maha esa inggih menika Allah Subhanahu wa taala al-wahid al-qahhar, yang maha perkasa. Awit saking menika ayat keempat saking surat Al-Fatihah menika bunyinipun maliki yaumiddin, idhofahnya cukup kangge digandengkan dengan kekuasaan di hari kiamat. Sebab memang sudah tidak ada lagi pihak-pihak yang mengaku berkuasa saat itu. Pun boten wonten malih manusia ingkang ngaku berkuasa. Fir'aun pun boten saged matur malih, boten saged ngomong malih. Korun dan seterusnya, atau raja-raja hari ini dan seterusnya yang merasa berkuasa, mangke wonten dinten kiamat dibentang leti Allah Subhanahu wa taala, sekarang siapa yang berkuasa? Boten wonten ingkang saged jawab. Allah Subhanahu wa taala jawab, lillahil wahidil qahhar. Kekuasaan hari ini hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Adapun di dunia masih banyak pihak-pihak yang mengaku berkuasa. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, padahal kekuasaan menika amanah saking Allah Subhanahu wa taala. Yang ingkang nalika berkuasa dados pemimpin menika kekuasaan saking Allah, amanah saking Allah Subhanahu wa taala. Mangke badhe disuwuni pertanggungjawaban kalian Allah Subhanahu wa taala. Kullukum ra'in, saben-saben panjenengan iku pemimpin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, saben-saben panjenengan menika badhe disuwun pertanggungjawaban saking napa? Saking napa ingkang dipimpin. Aku tuh kepala desa kok. Enggak kepala desa, kepala rumah tangga. Aku rumbojo, kepala bertanggung jawab atas diri sendiri. Sedaya kula panjenengan saya badhe suwuni pertanggungjawaban atas kepemimpinan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Lan menawi kula panjenengan sedaya saged dados al-imamul adil, saged dados pemimpin yang adil. Di rumah tangga ya untuk keluarganya, kalau di desa ya untuk warga desanya, menawi di negeri nggih untuk penduduk negerinya, menawi saged dados pemimpin ingkang adil, ingkang beriman bertakwa dumateng Allah Subhanahu wa taala lan adil, itu luar biasa. Ampuh donga-donganipun. Doanya mustajab. Sebab Rasulullah ngendikan wonten setunggaling hadis, nggih, ya sab'atun yudhilluhumullahu yauman la dhilla illa dhilluhu. Wonten 7 golongan ingkang samangken wonten dinten kiamat badhe dilindungi Allah Subhanahu wa taala, di hari tidak ada perlindungan kecuali saking Allah. Salah satunggalipun inggih menika al-imamul adil, pemimpin yang adil. Menawi kula panjenengan saya pinaringan amanah kangge mimpin, dadiya pemimpin yang adil, yang beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan wonten riwayat-riwayat bahwa pemimpin-pemimpin yang adil menika donga-donganipun mustajab. Contoh niki pemimpin utama niki Rasulullah. Tapi yang pun disoal, iku kan Nabi itu anu mustajab manjur wajar mengke wonten cerita malih selain Nabi Muhammad. Wekdal menika Nabi saweg khutbah Jumat. Saweg napa, Pak? Khutbah Jumat.
Wonten setunggaling sahabat ingkang nalika Nabi khutbah Jumat menika piyambakipun napa ngadeg njur tanglet dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, halakatil amwal wa taqatta'atis subul. Wahai Rasulullah, harta kami sudah binasa karena paceklik yang panjang. Kambing-kambing, ternak-ternak kurus, ya. Tidak mengeluarkan air susu, dagingnya juga berkurang, tumbuh-tumbuhan enggak subur karena kering, jalan-jalan juga susah dilewati. Ya. Fat'ulanallah, ya. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala, fatullah ayyuhistana, agar Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan. Sawa khutbah enten jamaah ingkang nyuwun sebatas napa turun hujan musim paceklik. Rasulullah mengangkat tangannya. Allahumma skina, berdoa satu kali, Allahumma skina, ya Allah turunkan hujan kepada kami. Dua kali, Allahumma skina, ya Allah turunkan hujan kepada kami. Allahumma skina, ya Allah turunkan hujan kepada kami. Tiga kali. Kata Anas bin Malik, khutbah belum selesai, dari arah selatan kiblat, dari arah kiblat Madinah kan kiblatnya selatan ya. Dari belakang Rasulullah dari arah selatan mendung berduyun-duyun datang, petir menggelegar, hujan lebat sehingga kami keluar dari masjid dalam kondisi hujan-hujanan. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak berteduh, dilepas sorbannya, metu karo sahabat rame-rame udan-udanan. Ibu nggih, menawi bapak-bapak pas udan-udanan kok malah medal udan-udanan nika aja diseneni. Contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pak koyo cah cilik udan-udanan, ya Rasulullah wae nek udan piyambakipun medal nganggo udan-udanan. Nalika para sahabat tanglet, ya Rasulullah lima fa'alta hadza? Wahai Nabi, kok panjenengan keroyo-royo medal melu udan-udanan? Dijawab, innahu haditsu atin bi rabbih. Udan iki baru diciptakan Allah Subhanahu wa taala dan turun ke bumi, dan hujan ini mengandung berkah. Insyaallah. Atas hujan nika berkah. Seneng banget Rasulullah nalika hujan nika dengan para sahabat sebab nalika wekdal menika musim paceklik. Ternyata hujan menika mboten mung sedina sewengi, Pak. Ndek 14 April, pertengahan April dari sore sampai pagi, Pak ya. Siwal banjir. Dan ini 7 hari, Pak, sampai hari Jumat berikutnya masih hujan. Masya Allah. Awit saking menika nalika Rasul sallallahu khutbah menika wonten sahabat ingkang matur malih, ya Rasulullah, hujannya jadi banjir, jadi musibah. Tolong minta kepada Allah agar Allah menghentikan hujan ini. Rasulullah mboten nyuwun dihentikan hujannya. Tapi Rasulullah berdoa sebatas hujan niku dipindahkan. Allahumma hawalaina, ya Allah, jadikan hujan ini di sekitar kami, sekitar kampung kami, jangan di kampung kami. Wala alaina, jangan di kampung kami. Allahumma alal akam wal jibal, ya Allah turunkan hujan di lereng-lereng, di bukit-bukit, di gunung-gunung. Wa dhirab wal audiyah wa manabiti syajar, di tempat-tempat tumbuhnya pohon-pohonan, di lembah-lembah. Kata Anas bin Malik, yang tadinya hujan, sholat Jumat dalam kondisi hujan, belum selesai khutbah, awan niku kaya dipecah. Lajeng nalika khutbah sholat Jumat selesai, kami keluar di bawah terik matahari yang panas. Masya Allah. Langsung diijabahi, Pak. Lah Jakarta, Pemprov Jakarta menika enten anggaran 33 miliar kangge memanipulasi cuaca. Sales banjir cuaca. Hujan niku dimanipulasi gen pindah. Gen ora napa curahnya tidak terlalu tinggi sehingga menimbulkan banjir. Awal tahun bulan April, bulan Mei sudah diguyur hujan dan banjir lagi.
menawi umat Islam niku rasah larang-larang niki. Doa mula Indonesia menika butuh pemimpin-pemimpin yang beriman dan bertakwa sehingga doa-doanya mujarab manjur, doa-doanya ampuh kados dene napa doa pemimpin-pemimpin rumiyin ingkang beriman dan bertakwa kados dene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin pertanyaan, nah iku kan rasul, nabi. Nah, niki kula badhe cerita malih teng Andalusia menika wonten setunggaling pemimpin yang bernama Abdurrahman An-Nasir. Berkuasa 50 tahun di Andalusia di Andalusia Spanyol nih. Wonten Masjid Cordoba niku bukti kekuasaan beliau, masjid yang luar biasa. Sama terjadi paceklik musim kering yang panjang. Lan Abdurrahman An-Nasir menika pemimpin yang bertakwa beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih nalika pados wakil qadhi hakim menika seorang qadhi yang beriman bertakwa namanya Al-Mundir. Jamaah sekalian nalika terjadi paceklik qadhi khalifah menika matur dumateng dawuh dumateng anggotanipun nggih wakilipun Al-Mundir ayo do salat istisqa. Lumpuhe kabeh warga ning lapangan salat istisqa. Nggih siap Pak Presiden. Nah, Al-Mundir menika mengumpulkan warga sedaya pun kumpul pun siap salat istisqa lajeng tanglet dumateng bawahanipun. Nah, wis kumpul kabeh sampun Pak Kondi Pak Hakim enten setunggal ingkang dereng rawuh sinten? Yo Pak Presiden. Lah kok urung rawuh? Ayo jenengan dijemput katanya. Pemuda tadi yang anak buahnya saking Al-Qadhi bin Mundir menika tindak teng istana, nalika mlebet teng istana menika mendapati sang khalifah sedang sujud khusyuk, sangat-sangat tenang sujudnya, lama sekali ditunggu orang rampung-rampung. Lagi sujud Pak Presidennya. Akhirnya pun bawahan mau pemuda ajudan mau akhirnya pun ini nek ditunggu ora rampung-rampung ora ndang salat istisqa. Wis tak tinggal wae padha-padha lagi salat. Padha-padha lagi salat. Akhirnya pun teng lapangan malih wahai Qadhi pas kula mlebet teng istana panjenenganipun Pak Presiden saweg salat saweg sujud dangu sujud tak anteni ora rampung-rampung. Ya wis saiki awake dhewe salat wae. Ning sadurunge salat kowe golek payung. Niki Al-Mundir sanes dukun nggih. Mboten meramal cuaca. Lah terus ajudanipun penasaran lho. Lah ngopo golek payung iki sing panas ngentang-ngentang kok golek payung. Apa yo arep udan? Jawabanipun saking napa? Saking Al-Qadhi Al-Mundir menika idza khasya'a jabbarul ardi rahimah jabbarus sama. Umpama pemimpin penguasa dunia menika wis ngibadah nganti khusyuk dumateng Allah Subhanahu wa taala, penguasa langit inggih menika Allah Subhanahu wa taala badhe paring rahmat. Wis percaya karo aku golek payung. Saestu Pak. Salat istisqa dereng rampung, udan pun guyur daerah Andalus. Doane sinten? Pemimpin yang adil, pemimpin yang luar biasa. Nah, kudu pemimpin. Ora iso dadi pemimpin, ya dadi wong sing bertakwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggaling kisah malih teng Madinah ingkang jenengipun Muhammad bin Al-Munkadir, seorang tabi'in ulama menika cerita nalika Madinah paceklik berhari-hari berkali-kali sholat istiqo dilangsungkan bersama masyarakat para ulama ning boten Jawa-Jawa. Wonten setunggaling wengi Muhammad bin Al-Munkadir ini saweg sholat tahajud teng Masjid Nabawi. Lajeng pun rodok saya tak reren senderan ning tiang masjid. Ujug-ujug wonten sawijining wong lanang budhe dhuwur wireng. Wengi-wengi ora ketok.
salat ngadep kiblat, bibar salat 2 rakaat lajeng mekaten. Ya Allah, penduduk negeri nabimu, penduduk Madinah wis nindakake salat istisqa bola-bali ning dereng jenengan paringi jawab. Demi Allah aku bersumpah atas nama Engkau ya Allah, turunkan hujan. Turunkan hujan. Dereng mandap niki, tangan saweg berdoa dereng mandap niki. Ngerti-ngerti guntur glem-legel lajeng jawah deres banget. Tiang mau lajeng matur ya Allah, aku iki sapa kok iso dongaku dikabuli. Ning aku tetap bersyukur ya Allah, panjenengan pun maringi jawah. Bibar nika salat subuh nika dikindil kali Muhammad bin Al-Munkadir. Ning ora kecanda, sebab napa? Dalane niku kebak banyu. Dioyang niku mboten kecanda. Malam berikutnya Al-Munkadir menika salat malih teng mriku, ternyata tiang mau malih salat tahajud malih. Nah, iki tak kindil. Bibar salat menika dikindil, berarti omahe iku, nah, bibar niku Muhammad bin Al-Munkadir menika bali teng masjid malih, bibar salat suruh di napa disowani teng dalemipun. Ternyata piyambakipun tukang sol sepatu, Pak. Senes pejabat, senes ustaz, senes kiai, piyambakipun tukang sol sepatu tapi doanipun ustazah. Lajeng nalika pirsa Muhammad bin Al-Munkadir menika rawuh, wahai Syekh kan tepang kalih kiai. Enten dawuh menapa panjenengan badhe kula damelke sepatu? Ora usah repot-repot. Aku iki arep tekok karo panjenengan arep mastike wae. Iki panjenengan saestu to sing ndek ben niku 2 malam yang lalu niku donga ning Masjid Nabawi jur udan turun langsung mukanya niku wong ireng ning raine dadi abang. Berarti saking nesune kulitnya hitam nalika napa dukun nganti merah mukanya. Apa urusanmu dengan 2 malam yang lalu? Ngomel-ngomel akhiripun Muhammad bin Al-Munkadir ku wedi wong arep ngamuk apa piye, ya wis aku pamit. Bibar menika sesuke malih Muhammad bin Al-Munkadir menika malih sebab malam ketiga pun boten teng masjid malih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa yang sudah saya lakukan sehingga orang ini tidak datang ke masjid lagi. Terus bibar salat subuh piyambakipun napa mara teng dalem yang wau. Tanglet dumateng tetangga-tetangganipun, "Bapak ini kita pundi?" "Ya mbuh, dek wingi kowe ngopo?" Bibar ketemu sama kali para panjenengan DM ngamuk-ngamuk tiker napa kaine digelar kabeh alat-alat kangge damel sepatu kulit-kulit dilebokke teng kain menika ditali jur piyambakipun napa pergi entah kemana. Astagfirullah. Muhammad bin Al-Munkadir merasa bersalah. Tapi ini gambaran al-atqiyah al-akhfiyah, tiang-tiang ingkang bertakwa ning menyembunyikan ketakwaannya. Tiang-tiang ingkang miturut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten setunggaling hadis, ya, wonten setunggaling hadis Rasulullah mengendikan bahwa betapa banyak orang-orang yang asy'atha, rambutnya menika acak-acakan. Nalika mertamu menika nggih, ruba asy'atha aghbara. Betapa banyak orang yang rambutnya kusut, kotor, aghbara menika berdebu. Madfu'un bil abwab, nek mara bertamu seringnya ditolak. Temen niku Waalaikumsalam, Pak. Anu ya Mas, aku arep enek kegiatan nih. Orang sudi ditamoni. Pindah balik, Assalamualaikum. Anu ya Mas, aku duwe janji. Ning miturut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau aqsama 'ala Allahi la abarrahu. Wong sing kaya ngono kuwi enek wong sing nalika bersumpah atas nama Allah Subhanahu wa taala, pasti sumpahnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya ini tukang sol sepatu. Bahasane Jawa ini kan mungkin orang berjanji. Orang dihargai ning masyarakat, boten dianggap, boten gadai jabatan, boten gadai kekayaan yang luar biasa,
ning nalika bersumpah atas nama Allah Subhanahu wa taala, sumpahnya diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mau kula aturaken nek kula panjenengan sedaya senes pemimpin, senes nabi. Sehingga pesimis doane ora kaya Nabi Muhammad. Nomor kali yo utuh pemimpin sing adil, ora kaya sampeyan Muhammad An-Nasir sing doane diijabahi, aku wong biasa. Ning kula panjenengan sedaya saged dados kaya sinten? Tukang sol sepatu menika. Selama kula panjenengan sedaya beriman bertakwa dumateng Allah Subhanahu wa taala, dados tiyang ingkang tunduk taat dumateng Allah Subhanahu wa taala, jauhi maksiat, jauhi dosa besar, dosa kecil, jur taat dumateng Allah Subhanahu wa taala, bisa jadi salah satu orang yang doanya diijabahi, saged paring manfaat dumateng kula panjenengan sedaya keluarga lan dumateng masyarakat. Ane udan ya Allah, muga-muga udan iki ora dadi malah petaka, boten dados bencana. Mugi-mugi dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian kan dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, menika ingkang saged kawula aturaken pilih al-mulku, kekuasaan kerajaan menika amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiyang dados pemimpin menika saged amanah, saged adil, insyaallah salah satu utamanya doanya badhe dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bermanfaat kangge rakyatipun. Mekaten ingkang saged kawula aturaken. Pilih wonten tembung ingkang boten rayogi kula nyuwun agungipun pangapunten. Akhir da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi